kula tansah gegadhang benjang mangya gesang ingkang mulya. Mulya-mulyaning manah tiyang sepuh menika menawi nyumurupi dhateng anakipun sami gesang ingkang murwat ing samukawisipun. Rayungan loma lengkung ong purumambating dia wesmu kang mawur raras sarwa paduka wandya bedhari kula ngaturaken sungkeming pangabekti kula kunjuk osanda pepodo paduka wandya bedhari ditya kula Mas Patik raja dewaku. Yo Kunti tak tampa gawe gedhene atiku coba saka iku apa to kang dadi darunane dene jeneng kita Apatrap Semedi Yoga Broto sinambing lenggahi pelenggan ulun selo gilang kang jinajaran randu alas jajar songo kang sarta witing gurdo kang jajar sabto iki Kunti inggih pandhiya bedhari namung sadiringipun kula ngaturaken genging samudra pangaksami dene tanpa kasengaja kula ngantos mapan wonten pelenggan paduka pukulun. Duh pukulun keparenga anglubirna sih samudra pangaksami. Dhateng jiwaraga kula ingkang saestu kutung saha landhep dengkul nalar kula pukulun. Bato-bato ora dadi ngopo. Mara gagi sira matur apa kang dadi darunane dene kedharang-darang prapta ana ing tengahing wana Kunti. Waleh-waleh menopo pandhiya bedhari menggah mekaten raosipun miwah patrapipun satunggiling ibu ingkang saestu mrihatosaken dhateng kawontenanipun anak-anak kula para Pandhawa dharmanipun ibu ingkang saestu sinampiran kewajiban kula wentah anak wiwit jabang ngantos claprang wiwit kuncung ngantos gelung
senajan awratipun kados dene anyangga bumi parantene mapan menika sesanggeman ing gedah purna wonten ing jagat. Mongko wiwit kula nggimbol dhateng anak-anak kula Pandhawa, kula wentasa ngantos dewasanipun kula tansah gegadhang benjang mangya gesang ingkang mulya. Mulya mulyaning manah tiyang sepuh menika menawi nyumurupi dhateng anakipun sami gesang ingkang murwat ing samukawisipun. Nanging jebul nyatanipun anak-anak kula Pandhawa dewasanipun namung ginadhang tining dewa supados nyabrang samudra geni. Uruping geni peperangan ingkang sinebut Barata Yudha Jaya binangun tetandinganipun anak kula Pandhawa miwah Kurawa. Tiyang sepuh pundi ingkang boten rinujit penggalipun persasat remuk rempu dados rempon. Ngemuti lampan ingkang badhe sinandhang dening anak-anak kula. Muspra tanpa guna anggenipun tansah angelo lelo nalika tasih sami lare. Jebul tembinipun namung badhe dados korbaning lampan geseng. Duh pukulun. Kula mboten badhe wentala nyumurupi dhateng muntrating Marus ingkang mijil saking dadanipun anak-anak kula Pandhawa. Mila ngantos kula rencangi amila lulu mampah tebih pangajabing manah dadosa laku. Miwah tapa badhe jayaning Pandhawa lan mulyaning Pandhawa. Upamiya kedah mawi rubo pejahing Kunthi, lahir batos kula ikhlasaken waton anak-anak kula Pandhawa manggiya jaya pukulun. Batobat nini Kunthi. Ora kira babar pisan jebul semono luhuring pambegan mungon wono ngene jejering kuwi. Para madya wusana atur mulun bisa nanggap bisa mendang ora ana ing karepe jeneng urut bisa sak biantu. Jeneng ulun bisa sak biantu ambu didaya jayaning Pandhawa besok. Nanging isih ana pacoban kang kudu sira lakoni apa sekirane nini bisa nglakoni. Ya kuwi sarana nganakake sesaji ingkang satemene wis watara lama ulun idam-idamake. Menapa menggah kepareng Baduka pukulun ingkang kedah kula cawisaken. Menawi samukawis kenging ginayuh ing sarana badhe kula budidaya ngantos rampung ing damel Pandhawa Bethari. Sawijining srana lan dalan kang prayoga mulih jayaning Pandhawa. Aku sengot sajen ana wujuding bekakak kang dumadi saka Wedha Sabang. Sawise jeneng kita nyuwanake Mendo Abang, ana ing ngarsa ulun mesti bakal dadi sarana jayaning Pandhawa. Teko namung setunggiling bab ingkang gampil. Menawi to namung satunggiling Mendo mboten ngantos gancaran dinten, tumuli kula saged nyowanaken ing ngarsa Paduka Pandhawa Bethari. Batobat, obat nini Kunthi, nini Kunthi. Satemene apa kang ulun dawake iki wujud sanepa. Cetha lamun kita durung bisa gagap apa kang dadi kersa ulun. Pukulun, mugi keparing paring dawuh kanthi cetha. Sampun ngantos mawi sanepa ingkang dereng winardi. Sang rupa nini ingkang kula karepake Wedha Sabang ora li kejaba putramu ingkang wuragil kang mijil saka Dewi Madrim. Satriya Bumira Tawu Raden Sedewa. Yen jeneng kita bisa nyuwanake Sedewa bakal ulun bekakak minangka pangorbanan ning pasetran Gandha Mayit. Sayekti ora esuk ora sore Pandhawa bakal tinemu jaya Kunthi. Caca muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir. Hidup nyomang ngolon soko wadah nani romberanang. Jagat Dewa Batara. Pandhawa Bethari bener kowe suwijining widodari ning nanging sifatmu kaya Brahola. Memper banget yen watakmu angkara budimu nesta, hambekmu siya. Anak-anakku nalika isih padha timur ndak kanthi urip ana tengah ngalas yen pinuju keluwen. Mungguh lumrau rambutku tak kethok tak ijulke bogo. Piguna
uripe anak-anakku jebul saiki gelem ora gelem aku kudu ngorbanake anakku ora gel sedewa. Yo nadyan iku anakku ku walon nanging wedro linairake saka guwa garbaning Nyai Madrib. Aku ungkeng gula wentah ora jenemu kaliyan to katresnanku tan prabeda kaya nggonku ngukir dhewe. Sewijining widodari kang pengawak berkasaan memper yang toko dadi ratu ning jajalanat raja ning dubriksa nyebarang koro murko ora sotah ora suti aku minangkani panjalukmu panjuk dari kur.